Yayi Semitawati wonten dawuh tinimbalan Kakang Mas. Sliramu bebasan nerajang aturan sebab kon wis diikat nganggo cincin tunangan dening Narendra Belambangan Prabu Menaksembaya. Nanging Kakang Mas kula niki sampun sumpah cincin niku mboten maknani napa-napa niki benda Kakang Mas kula buang mawon saged. Sliramu wis ngerti. Aku kiye dudu turun traing kusumar mbesing madu tegese aku ki dudu turun ratu, aku dudu turun pejabat. Sing laminipun tresna niku cinta itu buta Kang Mas. Cinta itu tidak berbicara dengan mulut, dengan lisan, tetapi lisan berbicara karena utusan hati. Sehingga ketika hati mengutus lisan untuk mengatakan cinta, dimaknai dengan pemikiran tidak akan bisa, dimaknai dengan secara akal tidak akan mungkin terjadi, sayangku. Sing dadekaken si Kakang klepek-klepek yang ngerkono mulai kaya kiye ya. Si Kakang ki dudu wong lanang jomblo-jombloan. Si Kakang ki sing repan dadi bojone kowe antri wiwit saka stasiun nganti tekan saiki. Mun monggo mriko mboten napa-napa, mboten tersakaken mboten napa-napa, monggo mriko monggo mriko. Mboten kali kula mun mboten napa-napa, Kakang mboten napa-napa, kula niki napa Kakang Mas? Yai. Anggris kaya iki kon kayang katon ayu manis tenan. Saniki panjenengan tresna kali kula napa mboten sih? Tresnanipun Kakang kaya dene Gunung Slamet dijejer pitu, kowe gedene. Berarti jenengan dereng tresna kali kula temenanan. Lho, diukur nganggo gunung kok kurang gede. Tresnamu maring pun Kakang menawi kula niki tresnanipun kali sampean menika sakuku ireng Kang Mas. Ya wis mana? Mana bukan loro sing liyane mana? Sampai niku lho ning ngoten iki. Tambah ganteng saestu. Kakang Mas. Ana wae. Yen sampean tresnane niku kados pitung gunung, mangke antar gununge jebluk tresnane ical. Ya yen tresnamu sakuku ireng. Kuku ireng niku nek diketok sore esuk tukul, diketok esuk sorene tukul. Dados tresnane kula niki langgeng kali jenengan, mboten kantos jenengan tresnane nggih main-main mek kaya gunung-gununge jebluk pripun? Aduh. Pimen maksudnya pimen. Ya kue kaya kue miki. Apa petikon? Kue miki anggar kayong temenanan ta kayong den ya cek. Ya mau golek kaya iki be, ora apa-apa. Masale kaya. Makane sandene temenan bayangnane wis kayong Sakene nyong kaya kue lho. Kontan dia lagi jatuh cinta orang mesti kayak kiye kon dia langsung. Ora iya. Kon seneng karo sing lanang kuwi langsung petak-tak kayak. Ana ora kaya kue ora jadi sih. Lah iya mulane. Nyong petak-tak tule. Yes pada sumpah. Kenyong akhirnya melu meneo ya. Menjaga demi cinta. Biasanya kalau ada dua orang yang ketiganya itu Setan. Primen. kalau ada dua orang Ada dua Orang insan ya, lawan berbeda jenis. Iya. yang Ketambahan ketiganya satu. itu biasanya setan. Gue termasuk ke setan. Sing ketiga kowe lho. Jadi kon menganggap nyong gue termasuk pihak ketiga. Ya iya. Padahal ki asline papat. Si papate. Dudu wong ana ndase. Ya, ora duwe mata weruhan. Ora duwe kuping krungunan. Ya. Apa kowe? Apa sih kowe? Tapi bendarane nyong top nemen ki. Topi men. Walaupun kumplu.
tidak mau melakukan hal-hal yang diinginkan. Nah, ya memang kudu kaya kowe. Paham? Iya. Sing niru nyong sih kowe. Lo temen. Tiru nyong. Tiru siapa sih? Tiru siapa? Apa? Tiru apa Mas? Darah pindang ula ya. Sidang mulia. Sidang mulia. Oke. Harno kaya ora omongane Harno ki. Karo lagi mangan kue. Mangan anak Terimu mbak dokter terus no di Lagi nyatet nyatet lakon dong. utang. lagi nyateti. Iya, syukur. Ya lakon Sindang Mulia lakon kuna. Lakon kuna. Asline zaman kerajaan Majapahit. Tapi diambil substansinya, diambil intisarinya, diceritakan dalam kancah Islam ya bisa. Bahwa jejodohan gue adalah tali mata rantai dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jodoh rezeki pati itu ada 3 misteri yang tidak bisa kita dapati dan tidak bisa kita prediksi. Yang satu tempat ketemunya jodoh, panggonan. Yang kedua adalah sebab ketemunya jodoh. Paham ya? Nah, sebab dengan tempat. Lalu kemudian yang terakhir adalah merupakan di mana dia mau nikah atau tidak. Kayak gitu. Ada 3 misteri ya. Misteri. Harus kita laksanakan. Dialog dilanjutkan. Ceklek. Kakang Mas, kulo titip jiwaraga kulo Kakang Mas. Yai. Tak sandaraken mati uripipun Kakang tumrap sliramu Yai Sumitapati. Wei, grebek. Kang Mas, sampean badhe digrebek Kang Mas. Maksudnya digrebek? Wadya balanipun Prabu Menak Sembaya mboten trima kula direbut kali sampean. Lho. Tresna kowe urusane ati kok apa hubungannya karo fisik? Mundur ya Ye. Cinta itu butuh pengorbanan. Tak korbanaken jiwa raganipun Kakang tak lawan prajurite Menak Sambaya. Bagus apa kon sing arane Sindang Mulia? Bener. Apa kon Menak Sambuyu? Bener. Wong bagus kon golek liyane aja ngrebut ndekele Menak Sembaya, heh. Tak gawakaken ahli kemat arane ES. Apa kowe? ES kowe berarti endas semangka. Khusus kono. Primen Mbah. Kula kaya kepengin urip bocah wadone kaya ngapa kayane jodone karo sampean apa karo kae. Yai Dewi Semitawati, wonten dawuh Kakang Mas. Gimene? Kowe calon bojomu. Sampun ngados ngaten Kang Mas. Kula mboten purun menawi kali niku Kang Mas. Kula menika ngantos mati, mlayu mboten panjenengan mboten Kang Mas niki lho, wajah niki lho Kang Mas. Tobat. Nyong malah ngelek itu kok. Primen Mbah, kira-kira jodone siapa Mbah? Nah, wong bocah wis kaya kae, wong raine be padha. Karo sampean ta raine ora karuan sih padha karo sampean tungkake kowe. Wis lah luru liyane mboten ya kena wis lah. Luru Randa Sindang boran kok ngomong Pak Kades. Kaya rene. Pirang-pirang. Ora bisa.
Yen aku arep bisa daup kelawan Semitawati, aku suka menikmati pada kelawan aku. Wah, parat. Lanang pada lanang sademuk patruk sanyari bumi. Perang tanding kelawan aku sindang mulia tak ladeni. Sing atos-atos sama, ngatos-atos sama. Ing atos-atos Kang Mas Raimu.